Kemandur nang kene ku. Wis. Wong edan ora. Tenan. Lho, wela. Dudu bapake, Den. Sopo? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning mrene mesti rasa kuatir. Heeh. Kok mula kok ngelelengi ra jamak-jamak. Dijotos werku Dara we ora kedhep kok kuwi. Edan. Kencingan opo menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Larak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Darawati. Sembah sungkem kula konjuk sinuwun. Iya tak tampa. Eh lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakamu tok ajar mergane apa? Ndek utang kula ora nyaur-nyaur. Dudu perkara niatmu to, dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh ngono nggih. Bagong Caedan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya Caedan lho aja guyon, aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng yen pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun lau kreb banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang Pinon Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kene kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna? Weh, lah wong kandhane-kandhane ngayal. Iki lagi dadi top-tope wayang lho. Top-tope wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sopo wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong meguru karo kowe selawi taun. Mikira keceke ndase kowe, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mbangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Iki ra apa-apa nek mentok tendangi, pamere nggih sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean ora bakal iso namake kekuatan tengkula. Tuwa aku mbane sampean. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuat kowe. Wah, Caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nanti berku doro isin aku isin jahe nendang sirakone rapopo Bagong tak kandhani manuta ora pukulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa mboten Bagong kowe aja ngeyel mboten sampean malah rumangsa kula ngerunden wektu e dalu ngeras kok ini Bathara Guru mangkeke kula apa ora ora mangkeke blok gek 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 satu lito lit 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 ma genadian keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dal mergi ing kanjok wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget nganti krekel-krekel niki kula gobios kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem
klambi ora popo Bagong nuni ge matur sembah nuwun tawar kencang waruda yang bak pong bu bolong kali codi sama singgawi Bagong ada raja saprapto kita niki sinten niki ulun Bathara Antarada. Oh nggih, kula men tau ngerti. Pukulun Bathara Antarada wilujeng bekti kula kunjung nggih pukulun. Ya ya ulun tampa. Pengestu lan tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong Bathara Raja saprapto kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh nggih. Kancane Dono Kasino. Dudu. Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki dene kacene iki ra nggon film. Weh, pukulan sok nonton. Iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya, wis wae malah rekasa aku iki. Jane ora usah nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng. Bekti kula konjo pukulan. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe Bagong Bathara Raja sakraptamu. Wilujeng. Piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sang Hyang Ismaya. Semar to? Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Ismaya. Aku kuwi putrane Semar. Wah, lha bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Oh ngoten. Iya. Nang ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya sedulur. Oh lah Mas kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kula ngetutke Semar mengkere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nggih. Bekti kula, kula nek nyelok napa? Ya sak karepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo wis. Kaco iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula konjo pukulane Yamadipati. Ya, pangestu tampanana. Nggih. Sanget anggen kalu dadosaken jimat paripe. Bagong. Wonten dawuh pulun. Ana apa Bagong kita sowan nganeanehi teko dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundul ana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura, yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita ana kawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kali ati kula Pikulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kagareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar dudu ya meng anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha wae? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak ora? Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Monggo ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Ketro karo Gareng kuwi bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kali Gareng, "Lah anakku bapak kuwi sapa, Reng?" Ayo mbok ngoten niku. Keloro-loro kula pitung dina pitung bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing arep rontok niki. Niki mergo kula mikir wong tua kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon.
tumuli kula rembugan kali bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Taryem. Bojo kita jenenge Taryem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Taryem, mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Ya iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Lah nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi, bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan kali pacitan, kula hobine nyopet. Lah beda to ta? Pun beda, dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kali bojo kula ngene wae Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas Pangeran ajeng kersatindak. Pangeran sapa? So, Pangeran anu bocolane ngendang kula Pangeran. Oh. Mboten apa-apa kan wis aku gelem ngepek kowe ya meneh nek kowe nek nyeluk aku Pangeran. Ngoten nek nang omah sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ya ora? Bojo kula niku wis semar. Ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dadi sakniki dadi wong apik ya wong iso golek-golek iku mat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya, iya. Sik Basir, iya, iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya, iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya mesti coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar bapak kuwi asline sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugek kene kuwi wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan iku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi ya? Nek ngendikaning piyai sepuh kudu munggah gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku ora saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong, nggih. Terus tekan latar sing ombo sing panas banget wae jenenge napa pukulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa godho ali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kori sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala, Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Loh, Cingkara Bala-Bala Upata tak tantang perang. Nggih, salahe kula ra entuk mlebu. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng rika. Loh. Mati, mati neng urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mulih kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Ini wis deg-degan e. Wis arep utusan Yama Dipati kak ten nitik Cingkara Bala-Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng riku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulan Bathara Guru mriku dudu.
Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa? Dewane angin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan bagong iki. Diduduhi mriki niki, ha kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngampunan, nyuwun ngampunan. Munggah tekan mriki niki. Nah, pukulun. Sasamone pun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasamunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun pirsa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika pirsa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi dawuh, maringi prisa matur nuwun. Ning nek pukulun mboten paring dawuh, mboten ngertos bapak kula ana sinten, kula niki sowan mriki ora mung paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbahane kula urip teng alam donya. Bangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ora ngerti bapak kula. Loro ati kula pukulun. Kula iso gawe guyu wong nonton gar-gar ning terus nek wong kenal bapak anake sapa? Niku ati kula diresiris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bungah. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tua kula. Bangane sam kula ora ketemu kali wong tua kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Kowe arep omong rak ngawur wae ta. Cemplungke endi? Niku lho sing go nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian dengkul mlacak kira. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra Lukita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Mangga, dinten sakmenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggalke sareng sing lamar, mpun kula bebaske kok lho niku. Wong e kepenak kok. Lah nek pancen mbane kowe karep kula ora seneng jane wis diira-iri tangga kula ya wis tanengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rodo kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun adik guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten menjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuatos Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Kladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Ora bakal wedi karo sapa-sapa aku. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malangkerik iki anggape kaya nendi. Tenan, kula mboten ajreh karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah, ora taya, rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Heh, ora karo-karuan. Bagong, wonten dawuh. Sabar ya Bagong, mboten saged sabar. Kedah sak menika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ke sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah, wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa bisa cah cerdas e padhake ora ha iso mbok tekane iso mbok ora sing penting iso walah nekat bocah iki nekat wae pripun latri paring dawuh sinten bapak kula Bagong yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita ran ora ana wanudi ingkang ngandhut badan kita. Wes. Ora mungkin. Masa ana manungsa kok mlethek saka watu, jedhul saka uwit,
niku dudu menungsa, niku demit, niku setan. Lan Bagong niku menungsa. Niku meng wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru. Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek nek dewa ditakoni ora iso wangsulan. Apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutu-kutu walang ataga. Sampeyan niku ngerti pobamu sike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngapa iki cah cilik melu-melu? Hah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Nah jan cilik ulun iki kami tuane ngayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa kan diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mletek saka watu, ora njedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira celemongan lho iki. Iki sir getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti bapak bundas neming nang kene dikandani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikek ta? Iki cepet iki. Ndek gang tases-tases ngono. Dumadi saka sabda kuwi mergo disabda dening suwijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Eh ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine jek melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong iki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, nun, ganti iki meneh. Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani, nggih. Nalika semono Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catu Guru, ya kuwi Kakang Tejomaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale piro? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan. Iya. Sang Iwang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catu Guru, yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana nafsu ning Kakang Catu Guru. Sinipto dadi wujuding sarawita utawa bilung ing ngangka loro. Nalika si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wayanganing si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabdo dadi wujuding pawongan ing gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula mulanira Bagong. Bayangan. Iya. Kula niki. Iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Aning Semar iki nek nang ndi sing ana bayangane. Nuwun sewu niki. Niki nuwun sewu, wangsulan sing tenan apa ming gara? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi. Kok kaya mustahil ngono lho. Ing ngatasé bayangan kok di bim salabim dadi wong. Ya ora mungkin niku, akale ora ketemu nalar niku, wis mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula mung kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampeyan kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong
nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng kawah candra dimuka. Ben kula dipateni teng kawah candra dimuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pen niku kula nesu tenan iki. Niku ada tenang-tenang mawon ten iki. Mugian dados ning kawuningan, pukulan beton rada mangsawang rai kula niku wis sabang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali pukulan. Nomo sidam sekaring bawono langgeng Bagong ojo kaya mengkono Bagong mundak ora prayuga kedadeane pun kajenge lha witena sampean wis ora ditakoni ya ming sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa bayangan kok min sabda dadi menungsa kaya ming ayawara ulun mbok kok ulun kula mboten percaya iya nanging nyatane kaya mengkono as niku ming gawean sampean pokoke pukulun kersa mboten panjenengan mudhake bapak kula nami sing kula goleki nami jeneng asma nek mboten jeneng mboten nami mboten asma kula mboten nrimakaken kula mboten nrimakaken eh Bathara Indra bocah iki nek ora tak seret nek repot kepanasan gawe geger kowe Sigrabala kang tumingal prang campuh samya mateli lertatet bileting kota ingkang putra pun Bathara Indra Cimadung Dawuh kula ingkang putra pun Brahma Cimadung Dawuh kula pun Yama Dipati Cimadung Dawuh Indra wonten timbalan engkang sampeyan ndak utus supaya mboyong nglawan si Bagong metu saka ing Bale Martya Kunda dhewe kasinggan mateng. Samriku kula papanaken wonten ing repat kepanasan. Pasajaipun Bagong nembe boten trimah kaliyan para Jawata dene para Jawata boten saged ngaturaken wonten pundi durungipun tiyang sepuhipun ya. Kula ngerti panjenengan wis ngerti apa kang dadi karepaning Bagong. Ning sajatinipun ping digendhikake dening Iwang Pikulun jagat Girinata ya Sang Iwang Pikulun jagat Giripati. Pancen bener asalmu lan Bagong kuwi pancen kaya ngono. Nanging sebab apa to lah kok dadi ora ditampa dening Bagong? Mula panjenengan Iwang Pikulun Jatimurti, kowe kabeh kinen merpeki lawan Bagong. Bagong dikon mulih yen ora gelem aja mbok piloro. Nanging ming dirangket wae, dibalekake ana ing Janaluka.
Iwo dene tetep bergugung utawa aton mangsa borong. Dawuh panjenengan Mang Prasidi Bathara Guru Bagong kudu dijiat utawa dibeksa supaya gelem bali. Menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para Jawata. Ah nek Bagong ngamuk kuwi wis kebangeten banget. Tegese bakal wani marang panguwasaning para dewa. Dene mekaten pukulun ya. Mula kita mangkato dina iki niki ngestaken dhayun pamit madal pasiran sing ati-ati. Puma dipuma ya Indra. Iki. Kena gawe lara Bagong ning aja nganti katri wandan mergo nek nganti Bagong ana apa-apa sing ora trima Kakang Iswaya. Niki ngestaken dhawuh nyun pamit madal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kacaryan putra lamun kawekasan Eka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu kang pratinta Ong wisanggeni maya Wisnu pratinta Ong wah aku ora ngerti tanpa taliwana Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saiki aku dipapanke ana ing repat kepanasan ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat arepa mati garing nang ngene tak lakoni pula aku mulai nang alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma ora ana gunane nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Nang aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah Gong, nek arep takon karo bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong iki. Engko gak mulai sih Antasena iki. Nek mulai cilaka aku. Mulai ya ora roh dalane maju ya bakal dikeroyok dewa. Wala wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lakonku. Wis lah terserah. Antasena jedol ya karepmu. Ning simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagah sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya. Matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe mati urip wis tak entengke kabeh pokoke
Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo bong iki sing nyekep aku mau yo dasar pronyoto Bagong ulun Bathara Indra maksudnya apa aku tok larak tekan repat kemanasan mergo aku nampa dawuh pengendikan iki Wang Pikulun Arada supaya kowe digawa metu nang repat kemanasan lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong dawuh apa kowe kon Bali. Bali nanti, Bali ning jagat. Terus nek saku Bali ning jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nunun bener. Terus nek pon kula wangsul teng jagat. Nek wis Bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu aran para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareme atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek di bapakku ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae dheweke ki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Wela wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki entuk guru do meksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki marganing patimu. Panggal tak ayoni pukulun. Lá
iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhe ngantem aku plak-plak mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena kaya kena wah jan nyemlangi tenan iki. Wis mudhar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekae ngono ya arep dadi cah kendel dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis mudhar yem aku. Rekae goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke jaya kawijayan aji guna kasantikan. Neng nganti ngetokke aji jaya kawijayan mati tenan neng kene aku anakku isih cilik-cilik. Neng nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipisita dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora koban iki nek ora muleh nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo go kok bingung? Ngopo-ngopo bingung? Somene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora keneng, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dinggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada iki tak takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping telu. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Hmm. Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Kuanggere ngapusi ditenono wae. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omongan kowe iki kok merucut aja dundang Antasena. Wah, undang Ponijo kowe. Iya. Tenan ditenono. Mangkat saiki. Mangkat to ning ati ngapusi nuju aku go. Nggih, ditakon dawuh. Ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ora kena, Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketokno kasudibianmu. Ketokno kekuatanmu, ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono mati. Wah, cocok. Loh, mati ya. Oh, sambat to we. Ayo adu garis. Ojare. Piye, Gong? Sip. Jos. Wira dalah. Kena tenan tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak dugarse karo garesku.
menang endi? Menang kanae. Lho. Garisku blentrung. Aku jenengane garis sempuk kok didu ora. Pun mancen nuwun nggih. Yo. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe rasa wedi. Kowe matur karo aku. Oke, oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nanti ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembanul. Ayo, Amasura Mrata di dewane tunggale karyo. Aku ngamuk ana ing repat kepanasan. Ha, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Diwaning geni. Diwaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora, ora. Diwaning geni Bathara Brahma areng apa? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesan yang para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow. Iya gong. Kok mimpisan lah iso? Barang kalau ngantem Bathara Brahma rapopo ya? Mesti neng sing lali gue. Si. Orai. Oh no, mesti neng sing lali. Nyembah hurung. Woi iso. Wah, lali ya. Sembah saka kene. Ora apa-apa bebas. Ping telu, siap. Wis. Saniki ngantem weteng medhun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules weteng aja dundang bagong. Mangkat kok mati dereng aku e. Dal ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati, dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kaengku ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping telu ora mandi. Dodo medun dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Ngene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewan. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Ha, ha. Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning saombo barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngambet ambegan.
ngambut ambegan. Eh, ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi ngono nek kowe diobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis kok aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, ini dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora ge mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Titi prani mangan anong pari coto Mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing samudra angrok Gong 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 Wis sampe nang ngendi? Aku ning awakmu. Loh wedane kok ora mbrenjel ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane? Kowe dadi wong didaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni? Ora apa-apa. Blebeke nang segara? Ora mati. Wah lha iki. Wah. Pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Petoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndara Antasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi Pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Jajalanat Bagong wani gendak sikoro karo Bathara Brama mirang-mirang ke Bathara Brama. Ih Bagong, aku mentolo karo kowe. Tibani daya kekuatane Bathara Brama ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama keparat. Leleng tenan. Kobong gedene-gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, weh, weh, waduh, waduh. Wah, lha Antasena iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku katok kuntek. Asem bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwa. Ciloko iki. Wes, sampean niku ngomongi sandanganmu kobong. Ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Kobong kabeh. Waduh, wes jan wes blendis iki to. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Mengkulit tok sing ra kobong. Ha iya.
rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh gundul. Saren dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis sik kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Yo kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng rakit nang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampung nek urung Bathara Guru ngandhake sapa pamaku tenan. Kencang waruda yang pak pong bu bolong kali jodoh sopor singgawi laku tadi kaya ngono nganane bageng ngamuk punggung surat tamtonir bayonir mikono kabeh para jawa topodo bubar sar-saran ura karu-karuan di ngatas-atas lidi monggo melajar mawon di Sarian putra lamun ngawakarsan ya kawi sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratinta wis sanggeni maya Wisnu Pratinta Bathara Guru mlayu den hasilmu piye Arto oyak terus apa memandek tekan semene nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandek tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Nek tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waone kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan. Perkara bapak lah kok dadi sampean tok netangi pepenginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi monggo jenengan terus ngaja-aja kula munggah teng kayangan kula ya manut lah yo lah nyatane wis tekan semene Gong ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles mula nek tumrap aku ya maju sisan ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora sawedi ditekati panjenengan ndurung-durungmu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa are melu-melu katutke sisan. Wah iki toke sampeyan iki ngojo-ojoi ning kaya ming bombong kula e ora bombong ki tenanan. Sampeyan bantu tak bantu. Aku kok metu saka awak kula? Ya aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Guru ya. Lah ra ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Oh,
kados pundi. Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Tau jute we Bagong, jenenge we Bagong wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Pura utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Rodo lajeng kepareng pun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng kepareng pun Kakang Rodo menapa kula kedah melajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Di. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng melajar wonten pundi? Jana Loka kemawon. Sowan dateng sinten? Ah, Bagong menika abdi pun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nabi Widara saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang. Oh,
aku ngaturake basaku katuro. Werku Doroyo. Wis ndak tompo sih diatur bekti karo Kakang Pangestri pun Kakang Tampanono. Ndak gegem dadi aki jimat. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat tiba padha-padha. Sinuwun Ndorowati bekti kula ngidin. Iya ya Kakang Semar ndak tompo. Doro warku doro bekti kula. Yo Semar ndak tompo. Sejatosipun sampun ngantos kadhangu rumiyin. Estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ana apa Kakang Semar? Teka kaya ana bab ingkang migati nedya mbok aturake kelawan panjenenganing sun. Sampun ngantos dipun dangu panakawan kok dinten sak mangke gotang. Panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kali Petruk. Anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong. Mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila Den, kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetelo anak kula Bagong menika tasih urip, mugi-mugi Gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nene anak kula Bagong pun mboten wonten nggih sampun mboten napa-napa. Jarakan wong urip ana ing alam padhang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara. Miat langeneng kawan-kawan. Bakar pandan moncar tenaner kekonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purnameng kekono jasari mongso katigo ing dereng ngantos pari pesame bawa sono kasaring yang tuh saking diri kantoran kisang iwang pikulun manik moya karyo kagiat kang samya mulat lang lang yang tuh mangu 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 kong kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ing kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju yoyo pun to diwulun nompo kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju yoyo kresna ulun nompo guru hakeku aku ngaturake sembah iya warku doro ulun tompo pukulun lu ngaturaken sembah iya iya Arjuna ulun tompo mana menopo pukulun semengko tindak paduka teko rawuh wonten ing negari Ngamarta menawi kepareng kawedhar dari ngangkatah tu wonten kababarna wonten wigatos ing kados mundi lan wonten perkawis menopo Kresna kula wonten maring adawu dadekno kawruhanamu sira punta diwaga gone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta sayekti dina samengko kayuwangan ulun tinggal sabab kayuwangan geger lho geger wonten napa geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya guru piye kowe iki ngomong apa inggih Bagong ngamuk wonten ing kayuwangan karena Bagong mutah ngupadi tiang sepuhipun Kakang Semar lah menungso rata tenan minggat saka omah kok malah gawe geger ora
Solo bareng ya, yo. Antai tro. Redo mangawur awur urahan tengarane ngajurit kong maguru kongso tetek kaya butul awur pandriting turanggo esti ing ngandel ora pukulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa Gus apa niki laporane Pandhawa tenane. Ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapakke ora bakal iso tekaning pati. Kowe dirpi loro ora bakal ngrasake loro. Nek pancen kuwi ndenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsu Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki areng geleleng tenan aku iki. Heyo. Wulo, aku sing maju malah si kero tekle. Gareng kok ketingklang ketingkling. Ye, kowe ngajar kakangmu wani ora. Kita iki diutus karo Ndara Pandhawa. Kon ngendhakke pepinginane Bagong. Wanten iki. Wanggre gareng melu-melu apotele sirahe. Yo aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semoyo wae semoyo wae. Senin, Selasa, Rebo, tanda-tandani yora arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis, wis ben. Ak petoke nolo gareng arke wangi Bathara Guru pan. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lur kinjang ing risang mawe gandrunggang Bagong Legong kowe kok mendelik mripatmu Kang Srupan demit to le kowe ngapa kok ngamun ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to Gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong Pulo Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko iki kowe jane endi? Ngopo? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Mengiki aku lagi orang Arab gara-gara teruk lan dadi sumurupmu aku ngeneki pancen wis tak niati kowe tahu ta orang tak takoni bapakmu sapa kowe tahu muni ketemu bapakmu tahu ta tahu karo Petruk ketemu bapak zaman aku nggoleki bapak karo Petruk ya teruk heeh bapakmu sapa Begawan Salantara ya Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali manggone nang ndi saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ha kuwi, kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku karo garengki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik garing mulo dituwake garing bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora? Adil ora ngono kowe. Lho, la yo golek ana bapakmu iki dalam rangka iki aku dalam rangka golek babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu mlocot yo ora. Ngono? Mula ora sangalang-alangi. Pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho Gong Ben.
ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Betara guru pancen tak oyak. Sebab apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku iki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora makon, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan, nek aku wis saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Apa Betara Guru ki dewaning para dewa iki, Gong? Ais, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga jota sih kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Betara Guru kakang. Petra lunga ora kowe, Gong? Eling, Gong. Aku ora edan. Eling, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Ambo aja kok kowe nek krubutan sak bojomu. Anakmu sing rolas kae kok ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adikku. Kowe aja lunga ora. Ora gawe mumet sira aku lho. Iki aku wis buyar tenan iki. Aku ora ngombe minuman wis mumedasku. Lunga ora. Aku sing mambengi karo kowe lho. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut diajeni kowe. Ben, sisan gawe, ayo. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kontal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya iso ora sebaine, Reng. Ayo. Oh, matur bapak wae. Bocah kene karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora do lunga, do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki kang sopan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, is. Iki bapak, bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe meng aku, kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nek aku tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko. Ora jujur ak saduk wetengmu. Iki bapak, wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget, Mas. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan? Sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Betara Guru mlayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe ngewangi Betara Guru to? Gawe adiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Ana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kempes modar kowe. Muni yo, Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng? Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asri. Ora muni tenan. Pejet muni ki edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku.
Maniro Semar iki dosa apa? Semar iki sing ngopeni aku kok ora tak coblos drai wetenge. Jantral galu. Wah, katoke mlotro barang ora krasa. Lek mlaku edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Niki ponokan pun mundur kabeh. Maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngelek karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Okay. Ayo tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang, nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu ah modar aku. Ora-ora, kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi aku ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Gemandur nang kene kok. Hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, welah. Dudu bapake, Den. Sopo? Sinuwun Darawati. Engko ora bapak nang mburine mesti rasa kuatir. Heeh. Kok mulo kok ngelelengi ra jamak-jamak. Dijotos werku doro we ora kedhep kok kuwi. Edan. Kencingan opo menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Larak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula konjuk sinuwun. Iya tak tampa. Eh lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakakmu tok ajar mergane apa? Ndi utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to, dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong Caedan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya Jaidan lho aja guyon, aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng nyuwun pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun rauk kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Neng bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang Pilon Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kene kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna? Weh, lah wong kandhane-kandhane ngeyel. Iki lagi dadi top-top pe wayang lho. Top-top pe wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sopo wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak butuh. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku opo piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gurune Bagong meguru karo kowe selawe taun. Mikira keceke ndase kowe, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mbangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Ayo ra apa-apa nek mentok tendangi, pamere nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean ora bakal iso namake kekuatan teng kula. Tuwa aku mbane sampean. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuat kowe. Wah, Caedan. Dupak ora apa-apa. Wah.
Nang di Werkudara? Isin aku. Isin dhek nendang sirangane ra apa-apa. Bagong tak kandhani manuta ora. Pukulan Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong, kowe aja ngeyel. Mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalung ora sore. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan bela dalam bebayani janono. Niki terus bar niki sapa? Ambu. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenario ne? Ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula ndadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe teng kene bareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doya wae ya. Iki sing arep dadekke jagone Pandhawa. Kethara sinuwun Ndarawati ndodhok. Ndara Janaka ndodhok. Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan kosi. Bagong wonten dawuh. Sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya. Iya, Pak.